Panjenenganipun Mbak Mimin arep slonjor kok melu aku, ora slonjor kok ngantuk. Biasa nek melu jalu, melu gatot ngene turu ngawah-awah. Ning ya ano nene ne ano nano nene ano nene ano nene Mas Petruk. Sugeng enjing. Sugeng enjing Mas Bagong. Sugeng enjing. Bingah saged nderekaken panjenengan. Ora perkara kuwi nek sampean melu aku sasate saben tarup sampean melu aku. Nggih. Ning penghargaan piyai kene sing luar biasa. Nggih. Ternyata nganti tekan gara-gara piyai kene sing nenggani Kepuk tangan warga mriki luar biasa budaya. Budaya tur kangen kok. Lah nggih. Kangen mergane dhisik niku kula niku kerep banget mayang teng mriki ning kula rikala sisih timur tegese isih cilik. Senem ngoten nggih. Neh? Senem. Senom. Nah, dhisik isih bagus-baguse kae. Wah, isih brengosen brewok nika nggih. Brengosen brewok ngono kuwi. Sakniki sing ajeng ngingu brengos men pripun? Nggon sirah niku wau uwan niki kena diitung. Ning nek nggon brengos karo nggon jenggot ki blek putih kabeh. Oh ngaten. Iki pertanda karo Gusti Allah, unimu tut kudu sing ati-ati. Kowe iki wis dadi wong tuwa tenan ngandani bocah-bocahmu, ngandani yoga-yogamu. Oh, ngono. Ngandani semono uga ya kowe barang kuwi. Nggih. Di April iku kula elekke. Ngapa meneh? Tambah umur ki dahar-dahar ki sing marake apa ngunjuk marake pilek dikurangi sik. Ya. Dahar kaya jero-jeroan ngono ki ya di aja didahar sik dikurangi ngoten. Ora mangan jeroan malah mangan bojone kancane ya kleru. Ngono kuwi ora pareng. April Kok aku? Lah apa aku nek karo aku sapa sing doyan tak ya ora sing gelem kok. Ya, Pakde anu komer tesih lengkap apa piyayene ora ketok. Pakde sinten? Pak Pak Komir. Komer no sing duwe gawe. Oh, Pak Komir. Pak Komir. Lenggahten wingking mbok menawi Lah mbok nggih. bilih nggih. Wah, nek sare ora mungkin Pak Komer iki ora tau sare kok nek bengi kok. Apa nembe laras gamelan? Ya nek waras gamelan iki Butuhke weninging cipta kok nggih. butuhke weninging cipta. Sedia matur sembah nuwun kagem sedaya pamirsa ingkang Nggih. sampun nenggani ngantos sak yaketen lho. Dadi Nggih. semangat dhewe to, Lik. Ya semangat. Nek sing mirsani tesih kathah lho. Semangat. Nggih. Coba bayangno nek wayangan kaya dhisik kae. Sing nonton wong papat ki sing loro tukang syuting, le loro edan. Wis arep piye kowe? Ya. Ini berarti penghargaan ya, Jen. Penghargaane seniman itu bukan karena duwite ora. Nggih, nggih. Penghargaan seniman itu bukan karena sugihe ora. Nggih.
ning penghargaan seniman itu nek dhewe iki nyambut gawe sing mirsani iki mau sih akeh isih Lho apresiasi mulih gawa oleh-oleh kaya seneng ngoten nggih Pak. Seneng astu nggih. Kantongane kebak, atine ya seneng bunga. Sesuk sowan meneh rene kok ora tido-tido meneh ngono ya. Nah, ya. Iki mau sore ora ana sing nyuwun saking sedulur-dulur Mas Kumir sing saking Palembang, Samarinda, Banjarmasin. Ya. Ngersakaken Setia Tuhu. Oh iya, Setia Tuhu ya diaturke ben sing cak cilik-cilik iki. Nduk Tata. Nduk Tata suarane ya jos ki ya. Ayo Nduk Tata karo Nduk Utsa. Utsa wis miring-miring ngono sak ngantuk wis ana ketara kok kene. Alah. Aku iki mataku iki ora bakal ngeranu kok. Ayo Nduk Tata kan Nduk Utsa. Sing pun miring-miring mboten Utsa tok. Mbah Su nggih pun miring-miring. Nek wis penting kan yang sego kok. Iki kesalane bontot tok iki kok. Lah ngopo kowe? Lho niku lho, Mbah Su lho, daleme tebel lho, mesal lho, bontot ki jan. Iya. Ora. Aku nemu ya cah siji kuwi. Angger sesuk ning Pari Kediri ngono lak penteli ndasmu siji. Sesuk ing gone penghayat kepercayaan ya malah do. Tenan sesuk angger ngono lak penteli ndasmu. Oh, benjing wonten Sabta Dharma Pari. Nggih, Pari Kediri nggih. Ya ngapa Mbak Uca kalih panjenenganipun Mbak sapa iki? Nduk Tata. Iki kok pinggir dhewe iki. Anggita. Aku jeneng sindanku lan ning sing apal. Ingkang kapiji Nduk Tata. Lah Pak Dekomir kalau Pak Dekomir ya. Oh Pak Sanjaya badhe nyawer. Weh, Pak De durung kondur to. Wah, kae Pak Sanjaya iki juragane gamelan kok bekonang kuwi. Bekonang sing Ha nggih. Oh, jenengan aja timbali Pak De Sanjaya. Mangke ngersakaken menapa nyun sewu. Kayane Bojo loro. Ngerti mangke ngertakan bojo loro menika paring bebingah 500.000 berkah. Amin. Mugi-mugi usaha gamelanipun lancar Pak De Sanjaya. Suwe ra ketemu ya. Nah iya, wis tenan enggak. Sok dolan nang Bekonang ya, Nduk. Ah iya. Apa? Kulaan apa? Kulaan gamelan ning kono ki sumbering gamelan. Sumbering gamelan kok iya. Ya. Ayo Nduk, kene Tata karo Utsa. Ayo. Utsa Damasuri. Jebol. Oh wis. Ora. Jebol. Bocah kok do ayu-ayu ya. Iya. Iki mau Tata apa sapa? Tata Om. Sing tak jaluk iki kok. Oh Anggita rene guys. Tata lungguh Nduk. Kan wong telu sisan, wong telu wis aja lugu kowe wis ngono wis. Wong Kali sinden kok mboten apal naminipun lho penyanyi menika kok ya. aku ki pokoke sinden sing apal iki wong 1 2 3 ngono omongan wis ora nek liyane wis ora. Nek kalau kula kok ten kemandil-mandil ten Kemandil kudu numpak ndasmu ngene. Iya. Wong ayu kok dilahirkan kok teraniaya ya pun. Wis tak ra dadi wong ayu men rada diseriki wong akeh. Kabarene sayang. Wong ayu golek wedi. Iya, ya. Pamundhutane Setia Tuhu bawane kawiwitan saka sinten rumiyin? Tata rumiyin nggih? Tata rumiyin. Tata. Ayo Desanta. Nek sampeyan ora ora ngerti Mbah Tata ya nitik Suwardi Pak. Dereng ngertos. Wah, nek mayang daerah kene daerah Semin Gunung Kidul kuwi ora ana piyayi mayang kaya mbahmu Nduk. Lah pripun to? Tenan kuwi 3 sasi kuwi kudune 90 dina to. Nggih. Kuwi tampane 80. Mbae dhisik. Wow, laris sanget nggih. Larise ora umum. Wis, aku kuwi anggere pengin nonton Pak Detekno kuwi tak rewangi ngupit ontel nang weru ngono kuwi buku kuwi ora weruh. Weruh-weruh aku tekan omah ki wis nggawa wong wedok. Lho. Loh. Wow. Yes. Kere. Ayo Nduk. Pamintaku Apa aku? Nimasita Aku ki sing duwe harapan karo bapakmu kok, Nduk. Pripun, Pak? Bapakmu nek gelem mayang jane apik. Napa nggih? Urung tau ngerti wayangane bapakmu to? Dereng. Wayang mayang sip.
Nggih mengke sore kula ken mayang. Neng ngendi kok dadakan pisan kuwi. Angger mayang angger pas goro-goro meneh. Salam. Malah mendem. Ya. Ya ndak. Tansah reruntungan Melu ndedonga Mbak Mimin Mbak Apri. Ije. Muga-muga usaha gamelan wit saka rancak tekan gamelane sedulur-sedulur dhewe seniman-seniman pengrajin gamelan, pengrajin rancak. Muga-muga diparingi lancar kabeh sawise wayangan dina iki ya. Amin. Sing kemarin rawuh Minangkung Ude Samudra. Luar biasa. Ya. Sembodra. Sembodra. Sembodra samudra kuping mripatmu bosok ngono ya. Wong Sembodra, Ude Sembodra. Lho, Mula iki lak lakon kamulyan iki lak mboyong sembodra. Oh. menungsa niku rak nggene wong lali. Ora pernah lali, kowe kocluk ora lali. Kowe kocluk, gesut, ora adol rai, ora adol kualitas. Arepmu men-men. Kuasa ket mau dianiaya terus. Iya. Ayo Lek mau Anggita. mripatmu jareken gobokmu. Kowe dendam tenan. sama ngene Nduk Anggita, Cih, apa ibumu ya waranggana? mboten Bapakmu dalang, mboten bapakmu pengrawit, mboten bapakmu penglaras gamelan. mboten Kok kowe dadi sinden kuwi sing nuruni sapa kowe? Lah kowe iki anake sapa? Sinau saka ngendi? Pengen tiba-tiba pengen apa? nggih Oh, Pengen. pengen latihan sinden terus dadi Nggih. sinden. Nek bapakmu pakaryane apa, Nok? mancing Oh, wis. Mancing Ki hiburan. Tunggale sing rebab nek kuwi. Sinden. Labe mancing bareng mancing ketengi bojone. Lah lagi umur 35 nek anake 7. Sinden kok komplek le siji bapakne mendem le siji mancing. Ayo tutupne. Ya. datan kingkang serambut lamun adoh caketing Nderek wongon kula nyuwun gendhingipun memanik saking kula kuwe putu Gambang Sari. Wae nggih matur nuwun sanget Kyai Gambang kuwi wis tenan kok. Akeh sing dodolan putu ning ya sukses ning daerah Malang kono. Oh iya, Mas Agil matur nuwun aja kundur sik lho Mas. Iki wayahe pocongan-pocongan yang niki metu. Nang dalan niku tenan bebayan. Oh iya, nonton cakil sik. Ngono wae. Iku pamundutanipun memanik nggih. Nggih, memanik. Ya Mengke kok. bibar setya tuhu sragenanipun memanik. Oh nggih. Ayo, Ayo Nduk Uca Uca. genti. Nah, bapake dalang lho iki, tukang pancing lho iki. yen cedak tansah mulak Sida sida Mimin Apri, Nun. Anggita ki bocah enom. Nggih. Kudune iki rak
jaga kebersihan dan kesehatan. Lah pripun? Ditinggal kono ki kaya petarangan pitik lho. Senes yen kula niku, Pak. Muni sapa? Nggih, ket wau pun ngoten. Lah bukune sakmono ki bukune sapa kae terus kae lah nganggo kathok cedak barang iki sapa? Mboten, senes yen kula niku. Oh, apa ngene legi ya iki lho. Ketoke ngene tukang son nek wau. Alah, duwek. Alah, bar ditinggal karo Mupidah terus mati ngono pamit karo bapak. Pak Mbesur aku mati, Pak Mbesur mati. Nah ini Sing delok saung kathok kolor bareng kok go petana. Ayo. Pindha mimi lan mintuna Dasare Utsa menika juara 1 sinden idol. idol Nasional ya, Nak. Nasional. nasional tahun berapa, Nduk? tahun 2024, Bapak. Oh, 2 tahun yang lalu ya. Wes pokoke tak dongake tahun 2017 kowe dadi presiden idol juara 1 sedunia. Gek pesertane keng pundi mawon niku Oh, nek kok dadi. Eropa, Jerman, Barat. Lho kowe gamelan wayang sinden ki wis mendunia. Oh, nggih. Aku dhisik arep Mbah Sinar ratuk karo ayahku. Lah ngopo? Lah jenenge kula wong ngayu selak dipethik kalih jejaka ngoten lho. Nah terus Karo bojomu ngono to. Bojoku. Bojomu ya wong. Kudu wit ringin, Mbah. Wong ya arep elek gathukane ya wong apa karo jaran. Ayo ndak usah. Ayo bareng nimas hana tapi hana tapi wajib lek mimin gong-gongane. Tutup. Suara wedok. Sida asih diguyu April lho, Pak kula. Apa? Aku kagum. Kagum banget. Nek jenenge kagum kira nyawang kok melolo ngono. Ah ngono kok aku kok jegeges. Lah jenenge wong apa jenenge Apa nek aku lho teking menungso. Ora ya. Apa aku gersi janar diprok-prok terus. Aku ya ndek ati, Pri. Jantunge neng ndi? Sida asih Sinden anggere ora tekan suarane kok ngelar gulu. Gulune diulur. Ayo, Nak. Ayo sayang. Ya, terus diatur dhewe kono penake piye? Mbah Mimin karo Lek Apri ben anu. Nah, Nggih. kok Lek ini? Ya, mangga. aku kang setia satuku sa
Giantuk berkahe Mas Petro saking dulur-dulur Mangi. Mangi menika Pedan nggih Pak, Mangi Pedan oh nggih ngersakaken basat. Oh, Pak. Alah, bajing loncat. Kalau iki mau bapak ingkang saking Bekunang ngersake bojo loro nika posisane kowe. Ya, sok tuku kotang. Iya, Nak. Wadah cengel. Kotang wadah cengel iki. Lah arep diadain napa wong mboten duwe. Lah iya, kabeh diaturke wong kabeh nyatane ya iso kok. Panyuwune Pak Desanjaya mau ngersake bojo loro. Wah, iki lagu karemane Pak Desanjaya. Andani pepundenku siji kae dan isih sehat kok ngayeng. Awet sehat nggih, Pak. Nah, bojo loro sik lagi bancing loncat ya. Nggih, pamit. Lah sing nyuwun kan sik Pak Desanjaya. Nggih. Iya. Nggih, rencang-rencang gawe lho. Kowe nek pengin apa piye gawe gamelan karo Pak Sanjaya eneng apa ndanmu iki dilebur dadi gong ngono apa piye? Napa kula nggih mengke kecacelan? tiga niku rak didum. Mengke saking Pak Komir apa jenenge tembung. Lah dalah. Jane ngopo to ngel? Terus ngopo? Sik. Oh walah wedhus bontot jebule dapur ngono lah. Lah nggih, bojo loro. Bojo loro mengki penaturaken Pak Sanjaya. Heeh, ya. Ya, musik tak ora masalah. Oke, ready, Bang. Nah, iya ready, Bang. Angger ada nyanyi kok do grogi lho. Mbok santai ae to. Ya, Iki aja mundur-mundur lek pur ki ngantek mendem brutu lho kan Pak. Melek pur ben melek kok malah kok. Ya semangat to yo, aja nganti ngantuk. Oh njaluk diciu ben ra ngantuk. Niat ana ibadah nek atine seneng ki ora krasa ngantuk, ora krasa kesel ngono lho. Disayang nek no. Ben pisan-pisan disayang banci iki rasane ya ngopo? Ah, sedulurane Mas mbok ora apa-apa kulit do kulit mati ya bosoke mbok wis ora apa-apa kok. Mbok ora apa-apa to, Mas. Piye Mas? Kok ngejak ning Oyo ya aja ning Oyo kok. Wong edan. Kok ae ning Oyo malah ngono. Alangga, kowe bareng numpi darane kok terus susah hatimu iki ngopo? Mbok anumu apa kuwi brangusmu dicopot to, Le? Lah, wis wong sak kok kaya jaman pandemi tok tutup kok ngono. Mati brongkos. Pancen abab iki rada mambune ora apa-apa. Nyemprot to. Gandane wong atine resik esuk ben ning kanane kaya minyak kasturi. Alah. Mangga. Bojo loro. Oke, ya pun aturaken. Luar biasa. Iki lagu lawas iki. Nggih, lawas sanget menika. Kata sing nyanyi. Ya, tujune kok pemusikku ki apal-apal. Wong nggih gagrak lawas kabeh kok. Lah nggih. Bongel iki mau kancane wis do mati kabeh. Enggak guna sing. Lah matine kancane ku disantet mriku dhewe. Lah, men pengen menjilo dhewe. Enggak. Matur nuwun sangat. Nah, coba iki mau ning panyuwun bajing loncat. Bajing loncat. Di Apri dikancani sinten menika, Mbak? Mbak Rini lho sing kene. Mbak Rini. Monggo Mbak Rini. Ya, monggo. Nah. Lah kowe ngapa, Lek? Slendro. Mbak Rini sing nyanyi, kowe sing joget, aku bagian diesel, ku ora ono sing diesel sing jaga piye ya. Moh. Saiki adil. Sepasang manusia dari Klaten yang bernama Mimin dan Apri, mukti siji mukti kabeh, mati siji mati kabeh. Oh, rungokno. Joget ya kudu wong loro. Wong loro. Nah.
Kula ora entuk leren 5 menit ngono. Ora iso wis. Kapok. Suarane dadi lanang. Biasane nek melu jalu ya ning turu kok. Gletak teng ngarep gender. Iya. Wis rumasane karo gender iki rumasane nggon kasur penak ngono ya. Ayeng. Mangga Mbak Rini mriki. Pangayuh mriki. Iki aku dhisik jaman durung dirusak tukang son ayuku ya ngene iki. Lah, sing rusak tukang son sapa? Mas Duwi. Duwi lah mungkin lho, duwi ki anteng-antengi wong kok. Aku wani totoan duwi ki anteng-antengi wong. Mriku anteng lah, kula godha terus mriku Birahi. imane ra kuat. Waduh. Terus kula diobrak-abrik. Oh iya. Karo bapakne wong loro, gentenan. Oh alah. Lah iya. Langsung mawon tadi iki. Langsung mawon. Oke. Ya, panyuwunan sing akeh kok. Yen sing ngersaki kesayangan barang ya eneng. Wah. Wah, Mumpung pengendang hot. hot. Pengendange orisinil. Mumpung pengendange cerongoh. Cerongoh. Lah niku. Cerongoh ki elek iki. Lah nggih pancen. Amin. Lah iki. Ya monggo. Mangga. Ayo Mas BTT. Ya. Oke. Lah tak menake BH barang isine iki apa ta? Isine mung kaos kaki iki. Kowe nek ngerti ndok sulis ndok ini. Dalam. Kowe nek ngerti mlebu mobil Apri gila kowe. Lah pripun? Isine kaos kaki karo BH. Aku iki jan gaglakan nopo? Yen dodon iki sene gorkane Ibu. Lah ya, kowe do. Hajing ngono ngono lho. Aja mung meneng mik iki di anu dinyonyok. Ngerep. Ayo Mbak Lis. Abdi lapat larosan tati anggana Ayo, lek mimin ngerti. Ayo, Apri.
Iki gamelan nek ra waras kira-kira sempal kuwi anak. Gandeng gamelane ya welok tenan ya, Mbah. Nah, guys. Ngelak. Nuwun Mbak Rini. Nggih. Biasane ora tau lho Rini iki bajeng luncat iki. Biasane iki Sumpah Kastawa. Nuwun pasaran. Nuwun wah iki. Pamulutan sampun menika Mas Petro, Mas Bageng. Wis kowe lareno sik. Kula parengken Siti Rohat nggih. Nggih. Wis. Kok varisese pun medal sedanten lho niki mesake. Melu aku ki kudu ngono kuwi. Semangat kok kena kantar-kantar. Kula mboten nglentreh, semangat. Kanjani kok. Nek jenengan kok. Lah iya. Dalange bergas kok sinjane nglentruk ngopo? Apa? Apa? Oh tak puki cangkem. Timbuk satu kesatuan kok. Apa? Dalang hebat bintang tamu ya kudu support. Apa? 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 Bintang tamune kudu Support. Nah, melet sik. Apa iki lho? Oke. Terima kasih. Ayo Nduk Tata. Ayo Nang ta. panyuwunan saka Lek Jumo ngersake kesayangan. Nimas kesayangan. Ya Nduk Tata. Oh, Sini Nduk. garap karo jamur gamelan. Sisan. Sini Dik Tata. Ya alon-alon Iya, mlaku Ijus. karo mesem guyu polatane. Lah. Wah, ini jantenan. Sedekah sing murah meriah rasa dadak kulaan iki mesem guyu. Oh iya. Kok darane wong kentir. Iya, Mbah. Iya sayangku. Iya. Aku ketua Sinjen Klaten loh, macam-macam. Siap. Iya, silat. Nggih. Silat niku Silat. sinden Klaten. Melek ru jare daru melek dhewe kowe iki delongkas iya asli. Sapa sing iso moto pur turu 20.000. 20 le. Iya. Kak cash. Kuwi lho, Mon. Kuwi lho, Mbok Pak. kapake ta pur, mbok kapake. Kuwi nek ngomong sayang ya ngomong sayang. Oh. Aku partner lho, Mas. Aku Seniwati lho, tok dolanan lho. Sindelan sogok iki. Sindana didodori. Ora haus kok. Nomor ora weruh Wanda. Ora weruh Wandi. Aku nek cedak yoga berasa aku ditelanjangi ngono lho, terus mbok ora ngono kuwi nyawang mbok ora. Lah nek kowe ndodor kono mah tok genterno kowe iki piye? Ya mangga, ya. Iya. Sayang. Dalam. Kenapa seliramu kok beda to sayang? Enggak. Aja salin celogo. Gak wis sedih ngatimu to sayang. Apa wis oleh gantine to? Ora umum. Aduh.
Assalamualaikum Pak Tantut, kula Pak Widodo Babinsa Pagutan. Nyuwun lagunipun sesideman garap seragenan kula wae sampun. Oh sampun. Pangapunten mboten saged ndugeni amargi wonten kepentingan derek memuji mugi Mas Kumir sak keluarga diparingi sehat bagas waras. Amin. Ya. Uca. Utsa Damasuri. Damasuri ya. Gampang suling aku mandang suarane. Yo. Tole kabeh arene. Selamat pagi Dek Utsa. Selamat pagi Masih Tante. semangat ya? Masih. Selamat pagi Pak. Penontonnya semangat kenapa Pak Dhewe sing nyambut gawe ra semangat. Harus dong Pak. Piyai kene iki mau nek mirsani wayang ya seneng wayange ya seneng lagune. Dadi yo nutuke lakon barang. Iya. Kowe krungu ora Utsa ki mau. Apa? Selamat pagi Mbak Apri, selamat pagi Pak D. Pancen aku sak umurane Pakmu. Malah tuwa lek mimin. Tuwa kula ya karo Pak Marwanto iki. Iya. Katanya apa niki? Pilek barang Pak De, pilek barang. Ya. Pelak barang kakak lagi ya. Aduh. Nggih. Nah, iki tinggalane Pak Anom Surata ki mung gari beliaunya iki sing isih sugeng. Tegese kanca-kanca pari iki sadurunge ngabdi. Kuwi mung gari piyai siji iki. Nah, wis mula tak uri-uri ora tak sia-sia nek perlu tak kirimi video. Mboten sak dikirimi pun pinter golek ide. Wah, dhisik wis tau kok wong video menawa dienggo story iki ora. Lho, bingung wong sak desa. Menggih, matur sembah nuwun nggih Pak Tantun mugi tansah binaringan sehat selalu. Amin kula nyimak saking Sragen nggih. Matur nuwun Pak Widodo. Nah, sehat-sehat ugi kagem panjenengan ya. Yo, monggo diaturke lagune ya kuwi Kerajakan Banyuwangi. Ngono lah. Ngono kan ya. Ya. Bumbung pengendangnya original. Saka Banyuwangi. Alas Purwo. Ya. Ya saka Banyurip. Ya. Pak Kese saking Pak Ngadimu Pondok Ungu kita se monitor penyelanipun pepunden kula ingkang saking Nolakerta. Beliaunya Bapak nggih matur nuwun sangat, matur nuwun. Ya. Ya dados ya. Kerajaan
Oke, terima kasih. Matur nuwun Mbak Mimin, Mbak Apri. Injih. 2:30 wis wayahe dhewe iki ngaso bab perkara gara-gara nutuki lakon eman-eman lan ditutuki mengko. Beliaunya Mas Komer iki ning lakon iki seneng banget nek mirsani malah nek wis menyuruh. Oh iya. Ya ngapa Kang? Ya Swandara nek napa duka? Ayo.